ora arep nembang meneh. Wis. Iwak apa sing ora iso renang? Oh, kabeh iwak iso renang. Ono sing ora iso renang. Apa iwak abon? Caedian. Boyo wis kok ora. Reng, apa? Ada kacamata ora sah. Ngece aku terus ora. Mripat kira kok tukoke kacamata. Riben. Engko ya ada kacamata riben terus tak tuntun. Gon dodo tulisi TKMG. Tukang kuwi tukang pijet ae ta ya ngece kowe. Antil mencrat ora. Wis gong leren. Ora iso. Aku nek lagi seneng ngene iki aku ki golek lucu ki angel lho, Tru. Heeh. Ora iso saben dina lho. Anggere wis muni umum ngene iki aku ki pikir aku iso mengancam terus. Apa? Mengancam terus. Maksude? Iki idene teko terus mengalir. Mengancam. Basa Indonesia ora petha kok. Usah-usane no. Ya terus ya. Sluku-sluku bado elo sira menyang Solo le mayo moto macetot jendit lolo ba ora mati wong mati ora obah yen obah medani bocah yen oleh golek dhuwit no kuwi apa kuwi lho bocah iki nek muni seneng nembang kok karepe arep nembang terus yo nggo nek bapak teko kok kamplenge wani wae kowe kowe iki ora ngerti asine Semar iki karo sapa-sapa Ndara Ngastina Ndara Pandhu Pramuka Pandhu Dewayana Prabu Pandhu Dewayana Patik Bathik madheme do wedi karo aku wedi karo Semar nenes Bagong ora tau ana wedine karo Semar wela tau wak getak koyo nggon kok koyo nyengeni aku lang tau nek mer ngono kono iki dicekeli didekem malah munggah turut nggon awak ngono bapakku ngomong ya mulane musuh aku pucet wong iki oh iya ini arep nemoni lelakon apa lelakon sing apik iya lelakon sing apik kowe mbiyen dek jaman sekolah ya diajari baris kok lho komandan upacara aku weh pendak upacara aku mesti nang tengah-tengah kae gak akeh banget sing dowaske Ron krok terus suarane sepatune mak srok marem tenan dadi apa ki instruktur ki senam inspektur upacara dadi motore senam ya aku tau diparani wong do sing baris mergane lek ku ngabani ngono kuwi pertamane cetha krok barang sing kedua ki do mara pripun Pak ngono mergane aku muni ngene apa cete-cete Pak mergo do radong do mara pripun iki kenapa niki coba nek pancen kowe pinter tenan seblek pandangan ke muka tidak boleh berbicara tidak ojo muni tidak berpengaruh bicara kok muni tidak ora istirahat di tempat loh istirahat kok melumah ngaso istirahat barisan ki tangane ming nang mburi wah karo kukur-kukur entuk rasane ora ketara lho ming didine tok sik ngene istirahat di tempat gerak kabrak balik kanan gerak
Yo kancan nang kisik kuwila Petro gareng kaya celeng Modiar mempertanggungjawabkan kowe rene ora nesu ya Pak Pak ora nesu iki mau kan ming guyon Mir ora nesu ta Alhamdulillah guyu terus ya wis syukur aseme nutupi cangkem iki bon nglumpuk ke idu Modiar